Sumeduling warih kang kekudung ganggeng kulawan lumut Paman Prabu kados pundi nggih kadiparan werku durung ngamuk weh ingkang rai sagah dados senopati Buya kena Dimas Dursasana ora kena dadi senopati malah dina iki Dimas tak paringake kundur ngedaton Mbak Ayumu Banowati Kancanana lan matura karo Mbak Ayumu yen Bratayuda ora bisa mendho malah saya ngangsekno niki ngaten ngemon nggih yen to Kang Rayi Dursasana kadawan wangsul anenggo Kang Rayi yuga kula pun Banowati mboten wonten malih kejawi namung Kang Rayi Buma Wikata Buma ingkang minangka nyambet senopati rumiyin angadang-adangi mbok bilih menika mangke wonten kedadosan Werkudara manjing wonten ing wewengkon Glagah menapa ing Glagatinulu dumugi Mbulu Pitu. Paman kula nggih Buma Wikata Buma minangka dados sambeting senopati ngestakaken dawuh. Lan kula piyambak badhe nyelirani ngombyongi bidaling senopati. Kula ugi badhe tuturi dumateng lampahing senopati layan ngaten langkung marem raos manah kula jalaran. Sedaya para pinisepuh ingkang saged angombyongi majengipun senopati. Ayo Dursasana mangkat bali ana Ngastina Sendika Kang Prabu. Wanodya utama Gambararum sangaku sumo yatal mawur madu pronto Gembrang yen ngandika tumandu ing Maduwaradana Dimas Dursasana iki ngesuwan ana ngarsanipun Kakang. Kakang Mbok, kula sowan. Padha pasuki Dimas pangestunipun Kakang Mbok kados manggih raharja non. Rikala semana sak badane Kaka Prabu Ndutana negara ing Ngastina. Sinuwun Prabu Jengkar sangka ing kraton bakal makuwana ana Mbulu Pitu. Iye. Bratayuda wis dadi temenan apa mung agi bakal tumapuk Bratayuda. Wah lah sampean niku jan banget ora ngrungokke kabar. Lah genah Senopati Ngastina Mratali malah agek ngendika. Mratali kepiye? Wah lah mboten karu-karuan. Uga Denta pejah. Kartipa pejah, Nara-Narwendra pejah, Gardopati pejah, Wisraya pejah, Bulisrawa pejah. Mbok kon leren wae Le Bratayuda. Mesake yen kabeh-kabeh padha tekaning pati. Baning Ngamarta nggih pun tek. Putra Ngamarta entek.
Gondowerdaya, Gondokesuma, Warsita, Pancawala, Semitra, Irawan, Abimanyu, Telas. Ning Janaka ora. Mboten. Tak kandhani ya Dursasana. Wong Astina kuwi arep ampuh kaya ngapa nek tanding karo wong Pandhawa ora menang ora. Nah Janaka ki senajan Titamarcapada tau dadi jagoning dewa kok tenan kok. Tak koyo Sinuwun Ngastina wae musuh karo Janaka ora bakal menang. Ha sing dalem ya sing senengi. Bisa meneh karo Janaka ya nginceng wae. Arang iki penemune iki kaya aku Eta iki nangger nyawang Suyudana kaya aku nyawang nganu kakangmu. Sepel ae. Nah, aku ya wis ora. Kuwi karo aku kakang Adi. Ning penemune beda-beda. Nah, kuwi mantep siji-siji ngono. Sing tak tresnani, sing ora tak tresnani arep di subyong-subyong aku minggat kok. Nek ora. Iya. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Lah kok kowe bali ngopo? Pundawi Koko Prabu kula mboten pareng dados senopati supados nenggo panjenengan. Bangeten. Wong kangger bentuke kok kowe kuwi ora kelakon kok nganti kendel perang ora kelakon. Coba aku dudu wanita, aku priya. Terkadang aku maju peperangan kalah karo wong Amarta ngisi-ngisi yen aku kaya kowe kuwi tenang kok Dursasana. Gedhemu gedhe, dhuwurmu dhuwur. Lah kok banget temen takerane tandingmu kudu Dimas Werkudara. Lah kok malah duwel. Ora le maju. Nek maju ya talabrak. Wong kula mboten entuk maju kok. Ya gedhe kae gedene wong gombong tadi ora. Nek kurang bejorak dalani wong gombong. Gedene gombong ngono. Dadi cara-carane iki wanine iki nek nang omah ngono. Nah, iya karang ya semono gedene jan bangeten kok Dursasana iki jan kamplung-plung. Rombongane dhewe ana Dursasanane lho. Gedhe ning komersil. Lah yen kowe kok ana kene iki ra dadine malah saru to ing atase satriya saora-orane pangeran. Sedulure padha pating glebruk Pancakara. Lah wong kula mboten kepareng majeng kok jajal nek pareng maju Janaka tak kiwir tenan. Aja meneh Janaka Werkudara tak tandangi tenan nek oleh maju. Mbok jajal, kono maju kono. Maju kono nek nyoto lanang tenan. Ayo panjen ra oleh dasare jere. Ya arep ora diparengake arep ora dilane pancen dasare Dursasana kendel kudune maju. Bela negara kok. Bela kadang kok. Lah ya lumrah seneng didhawuhi duwel ora lunga-lunga bungah ming mungan mengen. Mongkone ra enak ora doyan. Aku lho ora kok ngliwat sampeyan kok. Ora diulah-ulake jajan kok. Manyan jajanan iki. Nek kira-kira ora ana sering nggo montor. Mong ora pangerten. Nek pangerten iki tegese iki ngoleh-oleh kaya wong ora. Pamit iki aku tak adus. Yen cara aku isin kok Dursasana tenan isin tenan. Saora-orane Dursasana kadange Sinuwun Jagapitana kudune tandingi Janaka ora menang nek karo Janaka tenan wis. Janaka arep klemar-klemar kae wong aku wis ngerti aku wis tau nyrateni. Ketok klemar-klemar dak ora pendeng lembut ngumpuli banyu ageng kuwi gunung nek kowe grubiak-grubuk tok. To. Rolane Pancakara upama ta tandingan karo wong Amarta mriku nggo bola pirang-pirang wong itu tok jak kabeh. Ijen-ijen wani kok. Nek panjenengan maju. Ora oleh kok ya sampean iku yo. Ya panjenengan dasare wong jereh.
Mongko nek aku Dursasana isin tenan. Upama aku dadi kowe Dursasana kowe rasa lunga-lunga kowe tak muktekke aku sing bakal maju perang nek aku dadi Dursasana isin tenan. Kowe upama mukti kakangmu Jagapitana mati, muktimu ancik-ancik kuandane kakangmu Jagapitana ateges mukti sing ora sampurna to. Saru. Delik nang kene mongko aku wanita ora ana iki priya siji-siji ora ana iya to? Jejali pikiran. Emang udah nyono tuak nyono kok. Cerak nyono ya tulak nyono. Udah ning gandrung aku ora ya. Aku ora jenenge umuk, ora jenenge Sumbar Dursasana. Tenan kok. Kowe iso menang karo Janaka. Aku melu kowe. Tak sembah delama. Wah, tugel kowe Janaka. Dursasana makekes gelar Pandhawa ngrusak gelar Sapeturang Mulat kaprawiranira kebangetan temen Kakang Mbok Banawati nek ngalem Jiana kowe kucir tekan jempol sikil. Dianggep Dursasana ki lanang-lanang sing ora ana gunane. Wah. Nek sing disenengi ling ngalem nganti dasar lambene tipis memrel. Nek aku sing ora-ora aku ora bisa menang karo Janaka Werkudara jagat mongko Kakang Mbok wis prasetya. Aku iso menang karo Werkudara karo Janaka. Dheweke gelem melu aku arep nyembah delama uga tono ngarepan Werkudara Janaka lak gandeng siramu Gelaring Pandhawa ngrusak gelar Sapeturang ya iki mungsuh kowe Werkudara. Wah, Dursasana kakangku ana apa kene tak tugel kuwi. Aku ora ngimpi, ora ngrasani arep kerengan karo Dursasana kakang. Kowe semingkira Karna kakangku tak golekane. Ora sah kakang dipati Karna. Dursasana tandingmu wegah. Kowe dudu senopati. Dudu senopati mungkin kowe aku nganggep senopati. Senopatine iki wektu Karna kakangku kon ketok perintah ida-ida. Wis ora kena. Ayo tanding aku, wegah. Werkudara genduyar-genduyur kok alun. Ora wani tak tantang kowe. Aku ora niat kerengan karo kowe. Ora jeneng aku banjur wedi. Aku ngeman kowe ora melu campur tanah awit durung didadekke senopati.
Jaluko sandangan Senopati Tadep. Wah, sandangan bara. Oh, wong nek genduyur. Ben awak-awake dhewe. Ora kalah, aja tosan aku, brek ora butuh. Anake Pandhu tengeng. Petruk leng goleki Ndara Kerna dereng pinanggih Kang Rayi Werkudara. Ngoyak Ndara Dipati Kerna mau teng dalan malah midak. Sapa ya wong sing kerubuhan kayu mau ya? Karmia apa sih? Karmia kok tukang nyungging. Permia kok Karmia. Karmia kuwi wong kakangne Rukijo e. Kepidak Werkudara maneman kok ya. Ana ora sing nyunggingke wayang. Wong ora ngerti kok takoni. Yayi Kerna durung kecekel dereng. Lah niki malah tandhi kali Ndara Dursasana. Lho. Dursasana? Nggih, Bagong, bapakmu kon rene. Siapa? Wah, jan. Bapak. Ditimbali sinuwun Dwaraka. Wonten paring dawuh Kakang Semar. Pancen kalebu jangka Dimas Werkudara wektu iki kerengan karo Dursasana. Ning lek kerengan iku ngulon. Weladalah. Kula kelingan jaman Pandhawa karo Kurawada gawe kali saking Dieng jenenge Kali Sirayu. Gaweane wong Astina niku buntu ora iso tembus segara. Sing bisa tembus segara gaweane Kang Rayi Ndara Werkudara karana nitih gigiripun ingkang Rama Mara sepuhipun inggih menika pun Ananta Buga. Mangku Ndara Nagagini ibunipun Swargi Ndara Antarja. Gawe kali dadi jenenge Cingcing Guling Kali Luk Ula. Niki kali pun diweling kalian ingkang Rama, inggih menika ingkang Rama Mara sepuhipun Ndara Werkudara. Iki sesuk nek Brantayuda aja tok lumpati, awit nek tok lumpati kowe mesti apes jayane. Lah bandhe ngono kedadian kowe mrene Kakang Semar aja nganti kelayatan kowe sing kudu ngulatake karo Werkudara mengko sak mangsa-mangsa Dursasana nggone kerengan nglumpati kali kasebut bisa dadi apese Werkudara. Mangke
kesel tenan. Wis aja semelang tak gaweke wungkusan. Aja semelang sabarno mar ampeteng. Gus Werkudara, Apa? Kaki dipol. Kok le ngundang kiyane kok depol ya. Gede-gede ngompol ya. Iki kuwi ora kena saru kok. Alah Brontowijo kok ngungilangi setan ya men kok ya ora. Ngaten nggih Den, kula menggak panjenengan niki kali niki apa sampean iki jenenge kali Cengceng Guling. Ampun manglumpati. Jalaran iki mangke nek yen manglumpati napa sampean lali kali welingi Kang Rama Marsepuh Sangganan Tobugo. Yo. Dursasana kakangku nang kulon kalipun Kajenge nek pancen wani kon mriki mangke nek ora wani mriki mboten sah ditutu tenan lho Den, weling kula tenan lho. Yo. Kula tunggoni niki mangke anggere sampean melanggar kali omong kula. Aja takon desa kula nesu tenan. Ora. Sampeyan lama dikali kula. Wedi. Awedi wong kowe juwewek kok ngono e. Tegese iki lemni ora wedi iki Ndara Werkudara lak nganggep nek kae iki dewa ngono kok yo mergo le juwewek. Pun tinggal mriki Gus. Hoi lah dalah. Ayo Werkudara rene. Dursasana kakangku rene. Mongso wani kowe ora wani pecus. Kowe wong lanang sing jereh. Bola bali kowe turune Pandu Tengeng. Yo ben. Bapakmu Tengeng, yo ben bani bapakmu picek. Gus, Ora lali narak ngaten. mrene Werkudara. Rene. Ayo rene. Rene. Anake Pandu Tengeng. Petruk, Werkudara jongkong rene ida-idae. Rene sampeyan nek wani. Kowe anake Semar Embes. Terus ki. Ngarang lematane lara Bagong anake Semar Embes ya mek ngarang belek. Werkudara kuwi kancamu rombongamu. Ming Petruk karo Bagong. Ayo rene yo. Mlumpato. Iki pengapes aku. Kowe kok di pengapesan kali kuwi. Kowe iki pengapes sampe nglumpati kukusan wedhus. Anake Pandu Tengeng Destarata bapakmu picek neraka. Ya kamu. Rikala semono ingkang tansah tenggo wonten tepining lepen Cengceng Guling Yitmanira Suwargi Sutarka Sutawan Tukang Satang. Rikala jaman pejah dipun rada paripeksa marang Raden Dursasana. Kinarya tawur
Iya rikala jaman lakon Kresna gugah. Yitmanipun Sutarka Sutawan kang wonten tepining lepen cing-cing guling kang isine sumedya males ngudi tuwuh lara wirang marang Raden Dursasana. Raden Dursasana kabujung marang Raden Werkudara sumedya jimangka mlumpat lepen kajegal kaliyan Sutarka Sutarwan. Ambruk kajambak Werkudara kalarak wonten madyaning wana. Tengahing wana sak ngandhaping randu alas mrewasa marang Raden Dursasana sambat-sambat ngaro aduh mati aku Werkudara aku itu baculna tak mlayu Werkudara aduh mati aku aduh mati aku saiki kapok ora dicencang gong. Iki ora sembarangan engko carane njur nggo nang ndi nggo bola. Nyencang nggone Semar wae aku. Nyencang nggone bapak. Aduh mati aku pambeng Raden Dursasana kapireng Kurawa. Aduh Dimas njaluk pangapura. Jalukake pangarpura Dursasana Yayi aduh iki mau kepiye ing atase ora didadekke senopati kok maju perang sena Nggir Sena kuwi sedulurmu lanang Uwalana nggir aduh aku rada dikendhoni aduh Werkudara iki perang Bratayuda yen perang Bratayuda panjen kinodrat perang sedulur yen nganti kowe ngeman karo sedulur Ngastina padha karo kowe ora kepengin njaluk baline negara Ngastina. Waduh saya kenceng meneh aduh mati aku. Aduh mati aku aduh. Aja tok perwasa Yudhiyana rembug dirembug yen panjen Dursasana tok uculake negara tak balikke separo aduh rada kendho aduh. Wong Ngastina kuwi yen guneman kaya mengkono kuwi ora ming pisan ora ming pindho wit wingenane jaman aku durung duta nang kraton Ngastina wis kaya mengkono. Nang kodrating Jawata pun Kakang wis tumeka ing kraton Ngastina njabel negara ora durungake cetha yen dadi Bratayuda senajan to manis sing tembung tak kira bakal kelakon ana nyatane. Aduh mati aku aduh mati aku. Tatan Saranta murih Kurawa bibar njebol randu alas kagebyakaken Kurawa bibar putusane. Wondo wukat tepeng marang Raden Aribrata sinempal-sempal tangan kanan kiring
suku kanan kiring kabuncang kiblat papat rikma kajebol nglokop sirahe kabuncang dumawah wonten ing tepining lepen cing-cing guling milet padha sanalika mijil tirtane kena diarani kali sirambut tekan titi mangsane jojo den tebak kuku brodol jaringane ilo-ilo jurasa tatko semua Raden Bratasena wis prastya sumpah mileting ludira sangka ing dada den kokop kan Raden Werkudara Seno Kunti buku iya Pungger Werkudara abiyasa kakekku apa aku krungu kabar yen kowe jare mateni Dursasana iya kepiye ngger jaman Dursasana ngabul-abul serebanku rikala jaman lakon Lengatala aku wis prastya disekseni dewa. Aku ora pati-pati ganti serban yen ora kulite Dursasana. Semono uga aku nggir. Aku ora pati-pati adus keramas nek ora nganggo gethihe Dursasana lah kok ora tok ngengei. Wah. Ora mau-mau. Saniki ngaten mawon serbanan kulite Bagong mana? Men panunen. Petro ki suwi-wiyae. Aku kulitku ditawak-tawakke. Gandeng arep nginceng kulite Dursasana ora ana. Abiyasa kakekku apa nggih? Iki sik ana kulit ingkang temangsang ana kukuku. Mbok menawa yen dijereng ana setengah meter dawane. Iya wis kuwi wae. Tak nggone ilo-ilo dirasa jeneng wis disekseni marang dewa sumpaku. Njur kepiye aku? Golek wadah, aku mau ngokop gedhe Dursasana kakangku tak pereske sing isih ana jenggotku iki. Bagong golekno wadah. Yang peresan jenggot ya ana sak ember e. Jenggot kok semono akeh iki. Ndak ebo. Brengose. Ini ngomong werna-werna wae kok ora. Wis ilo wis tak kei iki kanggo ilo-ilo srana. Iya nggih matur nuwun. Rama, apa nggih kula sampun saged kalegan manah kula. Jalaran sampun saged ramas getihipun Dursasana. Iya, wis tak trima ya nggih. Iki mengko sawise aku srebanan kulite Dursasana. Aku bakal nuwun marang Jawata supaya bisa pinaringan unggul jayaning para putu-putuku Pandhawa.
Dados pundi Rama? Sampun sakmenika ngaten mon nggih. Buma Wikata Buma pun unduraken rumiyin. Dipun rembak rumiyin awit niki saya mbebayani mboten nginten yen Dursasana nyolong majeng. Kula kantun nderek kersanipun Rama.